Bur pancing sakti guys, WS 2 meter. Iki SC-ne gawe Brussels 40A. Motornya Turniji 1000 kv, folding prop 10,4 nek gak salah. Sementara gawe 3S soalnya sing duwe sik mancing iki. Oke, kayak perusuh ya kayak lah kayak. Perusuh. Ya. Perusuh. Muka-muka enak. Cek kanan kiri up down kiri kanan oke okay. Anginnya nih jangan nih dam dul anginnya nih sih. Jos oke, kudu ngetrim kanan sithik. Tolong es iki, guys. 2 meter. Tinggal benake kamera. Nak pae kok jos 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 kae mbuh mayune iki, guys. Oke, throttle off. Ini throttle off ya pak. Throttle off, tengok ke belum. Throttle off ini. Orang angin blas. Orang angin blas. Karena perusuh kalau lah kalau perusuh lagi kayak barang gitu. Oke, tak gas lempeng pak, digas lempeng. Main setengah trotol, main setengah trotol. Gundul ini rame dewe kok. Dhuwurne bisa jajal ngelip. Nek kanggoku ya lumayan iki Pak, tapi mbuh nek kanggone Pak Eko. Orang piye karo. Oke, sing jelas sik rodok mlayu nganan sik. Eh ngiri sithik iki tak trim nganan. Oke, motor kuwi sak ketok adoh ram. Throttle off. Oke, throttle off nah iki, Pak. Oke. Oke, lurus e remote pesawate. Mudun tapi alon. Throttle off iki sik. Throttle off game menggo mena tapi memang tak mik karo aileron tak mik karo rudder ya. Oke. Throttle off. Power loop. Oke. Power loop nih. Oke. Tunggu dia dulu.
si bocah Pak iki. Nah, iki bocah. Pancing sakti 2 meter. Menggok gawe radar cek. Ini pola ya lumayan jane cuma iki kan anune sithik Pak. Apa rete? Etok-etoke landing. Etok-etoke landing throttle off. Landing throttle off. Landing throttle off. Landing take off ya toh. Landing. Oke, sip. Take off. Landing take off. Lumayan, lumayan. SC-nya gak panas. Sip, Pak. Tolong S. Dek mau maju ngiri. Oh iya, anu. Berarti ganjel bengi. Ayolah. Just...